Semangat pagi para pendengar Harmoni Semesta Radio Streaming dimanapun berada. Sedulur kabeh, kula ucapkan sugeng rawuh wonten ing acara sing paling ditunggu-tunggu. Acara sing ada dekake weteng kaku mergongguyu. Inilah dia, Ludruk Kartolo CS. Hari ini, kita bakal mendengarkan guyone Pak Kartolo sakrombongnya dan seperangkatnya. Gak cuma lucu, tapi uga ngandung piulang lan sindiran halus sing jedul kepikir. Siap-siap, pasang kuping, kendurkan otot, lan buang galaumu. Sebab malam iki, sampeyan bakal diguyu sampai lali utang. Monggo diseruput dulu kopinya, pisang gorengnya dimakan, sambil mendengarkan hiburan dari kami. Merdeka! Ya, laju-laju Rita. Wah, pengono jangger mali kae tadi rek. Kok kotak bu janggeran nang aku mancal kon ngono ta. Kok ngatasi jula-juli ayo. Gimana? Torekan kelontongan kerikil anake watu. Kelepean keloyongan sing dipikir kadak wis duwe butu. Tak kalah dhisik. Ri. Ayo mulih nang gunung cari. Kabari mlayu wae.
jaluk dipegang jange dipegang eman lemune ojo kecapan munjak kecakon mangan bengkuan no pinggir kali ojo pedatan penose aku ngepek molayang gerebes lili sepeda kolet lampu bereko di setiri ratangan kiwa di sawang pantet kakak di bojo bareng di rapi entek-entek kelono taman bungan wong dodol soto nek lemah wedok kali berangkat budal hubungan goleki bojo iku mertondo sing kurang ikhlas kula nang kali gogo walun karena lewelut disope kurang mulane rapi golek bojo sing nurung nek gak gelem nurung slentikno jaran pau payu rak malang-malang pau gekek rak nang kenjeran rapi ayu rago tenilan rapi sing elek towo gegeran kula eling lak dawa-dawa sing paling enak teko kali foto sing wedok batin sing lanang gak dawa mumpung durung kuwe anak anur dodol bakso kekatemanten piatur kula sae boten ing borong kersa enak kayak hitungan kuno ae. Gak apa-apa sing penting kan isine. Isine ya beton. Tapi ambakno nyambut gawe ngene ae iso ngegekno omah bojo. Ade omahku tak bangun omah gedhong. Ade ngarepe pinggir embong. Ngadepe ngadep ngulon. Ngarep tak gantungi gong. Sing nabuh irunge kaya buta terong. Tapi tepak aku bangun omah iki biyen iku asale omah perkampungan biasa. Bareng aku bangun omah saiki dijembarno embonge. Saiki termasuk kelas jalan. Kelas 1A. Termasuk nomor 1. Tapi wong nyambut gawe sembarang iku pancene teko rejeki. Ana paribasane nyambut gawe direwangi udan kaudanan, panas kepanasan, gak mengenal payah, gak mengenal susah. Lho ya wis semono sik durung oleh penggawean, durung oleh rezeki ya ana. Tapi kenyataane kancaku nyambut gawe sakera iso nyukupi secara hidup rumah tangga. Kenyataane kancaku cak misdi. Nyambut gawe durung ana sak wulan
del tuku TV. Terus kancaku cak kalih iku nyambut gawe durung ana 2 wulan del tuku sepeda motor. Nah masih kancaku dhewe iki. Kancaku sing arane Kaca iku. Nyambut gawe durung ana sak minggu del sabuhe pedhot. Akan ngombe toa. Yes, gak maido nyambut gawe ana sing ngene ana sing ngono ngarani wong. Sing penting iki mosok kok arep-arep kanca ya. Mesti kok arep-arep kanca ae. Gak tau nang arep-arep pacar. Sing penting apel. Kaya arek enom ae apel. Muputune wis loro ya ki apel. Siapa iki? Aku panas-panas rono kancane. Oh, kecil kok suarane. Tinggal nang aku di bedo iki. Mbak, badhe tindak pundi, Mbak? Kula to? Nggih. Badhe arisan. Lho? Arisan. Arisan? Nggih. Arisan apa? Panci napa? Arisan duit kok arisan Oh, duit. apa? Asal nomor pinten sampean? Nggih, duka ora ngerti kok. Oh, dari ngerti. Sampeyan kok ten mriki to? Nggih, ngrekaman iki. Ngomong ditakoni kok malah nyaur iki werna-werna lho. Nggih, wong warna-warna kuwi kaca wernane. Ning kula seneng kok ketemu kali sampean. Seneng? Nggih. Aduh. Wong kok oleh jemenakne. Kula nyemenakaken nggih. Dasar wong iki. Ganteng. Ning ganteng ini ku dereng kantenan. Dereng kantenan. Tapi nek fotone ganteng nggih. Rada manis. Manis nggih. Manis. Nggih wong akan gula. Ya mboten ngaten tegese iki sedep. Sedep. Turune campur bumbu. Dhuwur kira dhuwur, Ndek. cendhek ora cendhek. Nggih. Nek diwarke wong sing dhuwur-dhuwur nika ya ora ketok nek ndek. Nggih, nggih, bener. Nggih. Nek diwarke wong sing cendhek ora ketok nek dhuwur. Nggih, saya ceblok kepala. Wong oleh gagah, Gagah wis eno. blengah-blengah kaya pedet. Karepe arek. Burine kaya pedet. Makanya aku bengi tinggi wis gak enak. Kapan sinten arane, Mbak? Nami kula? Nggih. Ani. Ani, Nggih. Lah sampean sinten? kula. Nggih. Kita men gunani. Oh, mboten kok Nggih boten. gunane. Kok esuk kok gunani wong lanang nggih boten. Nggih, ra ilok kok. Nggih. Sinten? Kula sopret. Oh, Mas Songran. Kan lebaran ya. Kok sopran kok songkran. Oh, Sokran. Nggih, Mas Sokran. Jantenan kok. Lho, Sampeyan niku bagus tenan. nah di film maneh. Film terus kuburine geblak. Lho saestu rambute wae brintik. Brintik asli, Saiki nggih. nggih. Nek kaya wong-wong sing rambute lurus nggih, rambute ora brintik ki do nyangkap salon. Nggih. Rambute njur dikel ben brintik. Dikritingaken, Mbak. Nggih. Mergi lah kuwi lak ya tondo nek Tondo. rambut brintik kuwi pancen apik. Nyatane akeh wong sing pengen rambute brintik, nggih Nggih, to. sampai dikritingaken. Nika lho, nggih, enten paribasane. Nggih. Kecik isi sawo. Terus. Iki sekali iki. Tapi mboten. Tapi Pak wong kecil sini sawo. Nek kecil sini sawo gak apa-apa. Nek wak bedhi acar ini lho. Iku sekali. Nek kecil sini sawo enggak, tapi Sawo niku enak lho, sawo niku lak legi. legi bener nggih. Buah niku klebu buah. Waduh, buah-buahan pancen ning ndi, Mbak? Buah. Kecik isi sawo. Sawo nggih. Rambut brintik kaya gendruwo. Gak nyono sing garing. Sangkane wak bedhe ku mangsa. Nek kondurku pun ati oleh kasah pas mah. Pas meneh duwe anake. Pada hari Senin. Nggih. Kok teraken? Tenan apa? Nggih, bonceng nggih. Sing goceng sinten? Kula bonceng sampean. Nggih lumrah iki ya wong wedok ki gonceng ngoten. Kula mboten beto sepeda. Men beto. Wis mlaku wae. Mlaku nggih. Nggih. Padang bulan. Aduh. Iki padang bulan apa? Niki lampu. Niki lampu nih.
Masih patang bulan nggih mboten ketok, Pak, wonten jero niki. Ning mboten napa-napa nggih mlaku bareng, mengko gak isin. Oh, mboten. Kula. Mboten ada bojo sih. Lah delokane kaya ngene iki lak ya wis ketara to. Ketorone gak ada bojo nggih. Lah sampe. Aleman kaya ngono. Nggih kula di ngalem kok. Gak ada bojo. Apa kerja iki? Wong niku. Omong niku mboten sak kersi sing banter mawon. Banter mboten apa nggih? Mboten napa-napa. Kan mboten gak bojo, Pak. Samane ngrepoti. Kalem kekalemen banter kebanteran. Kula ge jane ngoten sik bujan. Oh nggih to. Padha. Saya pun kondo-kondo wae. Kondo-kondo wong ten konangan. Nek konangan. Kok nggih mboten napa-napa. Bujan. Engko ndak ana sing ngesiri ngaten to. Mboten. Kula mboten kusir kok. Kok nyambut gawe mboten dokah. Mboten dokar. Mboten. Eten mawon sampean panjene purun kali kula. Pun tedi napa kula turuti. Saestu? Nggih, kesanggene tunjungan pelasan. Nggih. Tahun rebuan. Sampeyan deloke kabeh. Sampeyan pilih, Bu. Milih-milih. Nggih, sampeyan milih. Tukokke. Nun, Mang tukokke. milih tok. Oh, kok milih tok ya akeh. Nggih sampeyan pilih, tapi pun sing larang-larang sing murah mawon. Sampeyan tedi dom bundel. Peniti. Kok dom bundel niku nggih kedomi sampean niku lho. Kaitane dom bundel. Sosilat kono kalung. Oh, nggih. Kalung sampeyan coplok mawon. Ciliken. Oh, keciliken nggih. Ciliken niku sak monten. Sampeyan coplok gawaken kula. Kula dole. Lho. Tak kira ki nek arep ditukokke sing luwih gedhe. Ha nggih, kula dol kula urupaken sing gedhe. Oh. Tapi nek oleh arisan. Oh. Arisan di sampeyan nek medal kudu basa. Lah kok dhuwit kula wis jenenge lak ya ming nukokke. Aduh ngalem ya, Rek. Aduh. Ketok wedok ngalem iki. Ngantuk. Ngantuk ki. Mbak, gayeng ya, Rek. Pak, Wenenge atiku. Wah, iki lho, Pak. Pak. Glebok punya. Ngono gaweanmu. Wah, kepedhuk cakil. Iya, Napa, Pak? tak tau mangan. Nate Pak wong mangan kok mboten nate. Nek wong itu arep arisan mau glembuk. Kalau sakmene keciliken. Ajenge kula gedhe. Arep gedhekno terus dipodol kok pangan ngono. Lho kula tumbasaken mari. Basket iki apamu? Niki kok. Apamu? Apamu? Oh, do metu karo. Pak, iki lho Pak, aku mau dikuat. Bapak kowe yo. Radeni. Mangke kelas pringisan pada anak sapa? Jenenge dhewe bojoku ki. Lho, bojo sampean? Aja ngawur. Lho, Lho lho apa? kakakno anak. Aku tanggep tontonan kok lho. Kakakno anak. Anak. Lah kok tuwane nemen. Titelono. Nggih, nggih. Kenapa si lanang tuwa kok sing wedok Nom. ayu nom? Nggih. Si lanang sugih. Oh, sudah. Yo montor ke papat. Montore papat nggih, Mbak. Papat montorku. Sing ngendi to, Pak? Montor Lah sing to, Pak. saumbah bendina. Lho, bagian ngubah motor. Nggih papat ae montore jaga. Lho lah ya tapi papat yo yo yo. Lho papat yo ngeten pun ngeten, Pak. Oh, iki direkam mboten ketok. Kowe iku wis tak dadi. Oh, nggih, nggih. Nggih. Niki bojo sampean. Nggih, Pak. Wis seru kok. Nggih, nek bojo sampean nggih sepunten sing kathah. Ayo seru. Roh. Yo wis seru. Semeratan. Aku mau jane ya wis kondo lho, Pak. Ning aku dijarake karo ki. Nggih. Jane pun kondo ya ada bojo. Kowe dijarat karo iki. Nggih. Terus nyapa kowe kok manggon nang kene? Lah apa? Ribet ae. Nek gak gelem lak nyengke. Lah aku ya mesake Pak timbang ra nek kancane tak kancani. Oh iya ndok. Boten napa-napa kok. Nah anu radenono pisan to. Nggih, mangan diladeni. Apa aku tak apa. Ngombe diladeni mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Lagi. Guyono. Saiki. Guyono nak ping tugas dulumu kowe. Kok ngono kok terus ngancam ki yo. Oh, warane mboten kenal nggih, mboten napa-napa sih, Pak. Kapan Aku ya ini kalau ngantemi wong ya ini. Tapi ngantono nggih mboten loro, Pak. Jane niki bojo sampean nggih, sampean sukani tulisan. Wis duwe bojo. Oh digawe seneng. Ben melek ya. Mboten ngoten, lha kula mboten sempat enggak ada bojo. Kamu kapan piye? Lo tak keluar takon ngeten. Kapan udah ada Aku tak kok kowe. Iya, itu takon piye? Ditakoni ngene, Pak.
Lah sampean niku napa mpun ndek bojo? Ora delokane lak nggih ketara. Ketara ngene ngono, Pak. Mergo kowe pucet mesti ndek bojo. Wis kowe kok pinter kok pucet. Nah, niki enten jero mboten ero. Kok ora ros nggih? Lah, mboten ero pucet gawe mboten ero. Nanti kita nanggep pucet ndek bojo. Oh, ngoten nggih. Sing ora kok, Pak. Nggih. Malah dikira aku kira ndek bojo. Ah, ngoten. Dikira mboten ada bojo. Dadi kene nyero. Nggih kula sing ngira. Aku kata bojo. Ora enggak. Ora paham kok nyawang wong. Nyero ta bojo. Nyero kowe. Dikira bojo. Lah ya nyero. Ngira. Oh, ngira. Tapi kok nyero kowe. Ngira. Lah, tujuan sampean apa? Ya kok tujuan. Aku ki golek bojoku. Lah kok sampean golek ini enggak ta? Ora enggak. Lah blojo. Pasar suwe arep arisan kok ora mulai-mulai. Kok begal ya? Aku lho mboten bajak kok begal. Ketara rambutmu iki. Ha iki titian nduk. Iya ta. Angger rambut ngadeg nyatno aku rambute iki. Aku. Sing laku niku wonge, Pak. Oh, itu rambute. Boten. Iki bojo sampean temen. Heeh. Wis aja dipinjul lho, Kang. Ane kula iki takon. Ayo. Bojo sampean. Sik dadi. Wis dadi. Langge nggih mboten napa-napa dadi aten mun ati pegatan, Pak. Kabeh sepisan dadi selawase. Lho, ora aku arep megat iki ora tekan atiku. Nggih. Kok potongane sing angel. Potongane ayu lah kelek lanangan, Pak. Ya emang megate. Iya ta, Pak. Sorry, Pak, sorry. Kelek lanangan. Dadi aku kelek jengke. Ha iya, tegese iki ora Lah yo kowe tak tapuk kene lah yo. Nyatane Aku ngono kok. bojone lho. Wis senajan elek, Mbak, kon niku darani bojo. Nggih. Kadang Sampeyan kudu nurut. kena angkat penasihat. Ah, sampeyan kudu kayak penasehat. Nggih. Ini ku penasehat. Penerangan apa Yo jadi ayo bali ayo. Ayo mari. Sita ta Pak iki? Ayo. Sita. Yo anu apa juga arep kamar arisan. Kok arisan? Ayo mari aku kok ngerti kon. Lho kok melu warbal. Lah nek elek karo bapak iki kan bojone. Ayo. Yo sol. Ibu. Iki nyeluk ibu mak. Mami. Iya lah yung tolong. Kok cukup berak iya. Ya ibu. Ya ibu pantes. Jangan aku Romo. Jok lo saiki ada Surabaya nyeluk iki bapak, nek nyeluk iki mak. Oh, satu bengar. Mak. Wah, Mak. ibu apa? Ibu. Lagi Romo kan? Romo. Tahu diutus nang ngalang kolak tahu diobong kan? Kayak gitu, kayak wayang bong. Oh iya. Itu. Pak iki bapak ndang. Kan wis suwe lho Bapak. Pak, iki kancaku, Pak. Kancamu kurang ajar iki. Lah ibumu di darat. Kan lho jeri. Wes soker. Heeh. Soker ya. Kok sokran. Kok pinter suwe gak mesti lanang. Bapakmu jenenge sapa? Iki Santolowo. Lah tak kurang jeneng kok gak jeneng ngono. Apa sih? Luki riwayat. Timbangane Santolowo lak mari Santo Codot. Jajak golek mangan sawu kae ngawur. Emang ngomong apa? Ini lho tak kandhani. Ibu iki mang makmu ya. Makmu ki mang kesasar. Ibu kok Ibu ki kesasar. Tak tolong ngono lho. iya. Nah iki mang nang pasar gak melok arisan. Terus mbok kelangkan kaya tini mang mumet ae nang ngene kene. Ora lah. Kalunge digrenge. Kalunge iki harus jaluk harus gedhekke. Wis ben cilik ora apa-apa. Lah iya. Digedhekke kok jol ora bali kalunge. Lah ya masih gede wong sepuhan ngerti kok apano. Heh, ojo kudu kanca. Oh, meneng wae sini ya. Kakak ada, Pak? Kok ki ora sepuhan. Apa? Semprot. Iya. Bapak itu. Selamat dong tak gedekno, lah itu tak kaisinen. Oh, gedekno piro? Tak guyon-guyon lho, aku yo guyon. Aku krungu Pak rundingan bener karo Ibu Mang. Kono ati nglamar. Iya. Iku cacak wis kok taruh apa durung? Wes. Repot lho cacak. Kapan hari? Kapan sih nari? Kapan sih? Ayo ngomong kapan? Kapan sih ngomong? Tambah kuater. Aku ki anak. Ngopo aku ki? Tunggu, mau rumah tangga itu damai selawasi. Lah iya. Ada kapan arah sampean cacaknya kartolo negara sampean tari terang-terangan. Nggih purune boten purun lakoni. Apa sampean dilakoni? Sampean tak dilakoni. Nggih, kapan? Apa lagi? Jan bocah iki. Kenceng takoni. Kan kok ngomel sih kan? Lho enggak mesti loyo nek Dikai dono nemen bingung lek dikai bingung. Iya ya tenan kok lho.
Cacakmu ki urung ditari. Ya. Jarene bapakmu wis topo. Enggak manut aku to. Kaya ngono kuwi nek Ngono kuwi. dikandani. Piye? Kok ono arek ditarik sih. Yo lek gelem lek gak gelem kok susah, Pak. Sing tanggung jawab aku. Oh, anak kudu nurut wong tuwa. Wong tuwa. Nurut sapa lek gak nurut? Lah. Ati cacak nurut sikut. Lah, ego sik to. Pokoknya gak mungkin dong. Ya, nangis banget to nang sikut iki. Tapi Bapak harus bisa mengatasi Tanggung masalah. jawab. Kalau ada apa-apa, Saya oke. justru Apa saiki bapakmu tanggung jawab? tanggung jawab. Ya kan apa sih gar jawan. Kalau sama bidang kamar Mbak Ibu, bisa lo. Kamar. Tak bantu sendiri teko. Kowe ndok omah. Yo, Bu, ya papan tumput ngamar bapak. Lah, hari kok bayaran pun di duit. Wah, sing blebet tak bayar dhewe. Ya. Kok malah mbok pek. Jadi lo, numpak dokar ya Pak, numpak dokar Pak. Ya. Ya. Tahu numpak dokar di selentik. Numpak ngarepe puisi. Oh iya, numpake keliru. Numpake keliru, numpak nang ngene mburi jaran. Lah numpak ndi? Rene ngarepe. Aku numpak dokar iki isi lho. Ngawul iki ngarepe lak didak-idak kon niku. Aku numpak nang mburine sing kur jarane. Arep mbok kupinge ya apa? Numpak ndukur kon niku. Ndukure. Iya. Kan tekan ndi? Tekan ndi? Kok laku. Lah apa ngitung-ngitung kok ono beduk-beduk kan? Kon iki apa nyoba swara. Mari lara. Mari lara durung 17 kok sik iki mang. Iya, belum tahu dong setengah tahun. Tapi yo kuape ngrasane awak wah suarane soker masih tua. Winginane iya winginane bebek telu mati kabeh. Nduk mburi. Masa kon kok manut jalak. Kon apa? Pokoke uru kok. Saya bebek mati kan tapi wedi. Iki ngene upamane cacake gelem kawin terus apa pengritamu? Kok nyumbang apa? Aku ya nyumbang sanane lho sing delok duwe aku. Iya wis. Kok kon ngono lho sing kawin. Iya ya. Aku kono becak kon. Aku kok eno lho. Iku duwe sapa? Duwe sapa? Duwe ibu mari seneng. Kok kono ate nukono becak kanca krungu duwe gawe alasan loro sing. Oh, gawe cacakmu ya nyumbang apa sih kan? ya pikirin sak Saiki durunge. anu cacakmu senengane apa ngono? Lah aku seniman, lek cacake gak sepiro. Cacake lek senengane lak nguyu rek. Oh iya disumbang anu. Apa? Sepeda panjang gak ngeluyur terus. Gak ngeluyur terus. Iya. Lah gak mandek-mandek ngawur ae. Wah, dadi sumbangan apa? Tak atur karo bapak. Kan engko aku matur karo bapak. Waduh kok ngomong matur wis matur. Wah kelinci. Lah iku wong tuwa. Ngomong ngono lho, wak ngono. Oh, ngomong ngablak ya, ngablak. Ngomong karo bapak. Ngomong mbek bapak, tak mau nek kon kok nyumbang. Nih nanggape apa sih? Sembarang apa lek aku njaluk pendapat karo kanca. Yang ngene, ya apa meneh bal-balan? Nah, neka, bener neka. Wadah iya lah. Beda ya? Tekan di beda iya. Serah. Aki ngomong apa sih? Tadi apa? Nunggu bal-balan ya aku. Waduh, bal-balan niku kudu ngring kesi kan. Piring cingkir kudu ngring kesi. Tunggu nyewa lapangan kok. Oh, lapangan. Lapangan di kira-kira sing paling jembar. Sampai sehari. Wah, kurang jembar. Siapa? Anu, iku. Juanda. Juanda. Lapangan Juanda itu lapangan motor mulu loh. Kok soalnya kita bal-balan? Ya enak sepisan ngetan wis ambyuk kabeh mergo Kan yo ketiban kapal terbang kon iki. Oh, anu gak masuk akal kan untuk kae kono. Kok ya nek desa lah kan. Oh, okol ya. Okol. Musuh. Berjer. Wah, kan musuh ya. Dadi wong padha wong. Nah, ya okol ya. Iya wis gak tau wayang golek aku seneng. Lek kok golek kecut. Wayang golek gak. Kene kenapa kaya lah golek buah-buahan kon. Kok ngomong wong glambyar iki kadane. Iya wayang ya. Wis gampang wis. Kok gampang-gampang kok ayo apa? Aku sing golek wayang. Kabuan teko aku, wayang teko aku, tapi teko aku. Tapi jok wayang sing blebekan iku guntune angel kan. Yo lah itu dadi ku kon. Nek wis wayang golek ya. Aku sing golek wayang. Wayang teko aku wis. Iya, terus Lah karo teko aku gamelan teko aku. waduh iya terus Duwe kon. Kok aku sing ngekekno. lek bojomu digadekno. Akal payu kelemon iki. Ngomong gak karu-karuan wis ngene dongakno nggo cacak gelem. Lah bapak diterima lho. Tapi bapak kan bapakmu gak nari gak gelem kon wajib. aku gak iso nari wong selendang ilang iki. Kok ora tari-tarian kon iki. Lah nari sing ndi? Cacakmu. Lah aku nari cacak ya gak mungkin wong bapak gak ngatasi lah. Aku mana ngental loh. Cacakmu ya gak iso menari waduh. Cacak gak karuan tenagane kan. Kadang-kadang.
Kok akan tenagane? Iku lho jare wong biyen ku lek anu. Iya, wong biyen. Wah, kok gak karan tenaga. Ngomongane opo to ngono. Oh, gak karan tenagane mbok ndrok-ndrok apa. Iya. Ra longgo. Wong ngarani pedhot e cedhot kok. Lah iya. Utari lak cedhot iku. Aku rasane kudung yo opo iku. Apa kok blakrakan. Caca wis ngene ngluyu rek. Wis kene kono. Lek bapak kadung diterima, lah terus ku Caca tapi mesti gelem. Wis aku sing ngomong. Masuk bodoh bapak. Tak bener nggih. Wis aku sing ngomong wis. Temen ya. Ya kon gak sanggup bapakmu gak sanggup aku sing ngomong. Aku. Wis aku wis. Kok nek pertentangan mbak aku ya apa sih? Tantem lho. Lah tra. Wis aku sing ngomongi. Tapi bapak duduk sembarangan wong. Lek atasi anak gak ngatasi izin, bapak ku tahu dadi jagoan kon. Tahu nepek cempe bareng. Ya lah cempe ae ra pira wene. Kon cempe cilik. Oh, cempe cilik tekan gak mati. Ya aku tahu ngantem gajah mati. Wajah sampe gede. Tak antem mati. Mari kok antem terus mati. Gajah mati dhisik ta. Iku ngono jenenge nyelawat. Mawur. Lah aku masih lelek nyecep ilmu bapak. Tahu bapak tak cecep waduh. Untuk kenapa? Lu enggak ilmu nih kan abot kan. Apa? Tahu tak coba ya. Malam komisi iki tak coba. Wah, esuk tak gawe. Sikut sikute ta. Enggak. Ya ilmu nih. Ono arek cilik tak belesine lho, tak gedrukno lemah-lemah setengah meter kan. Kok gedrukno belum mata lumpur. Lumpur tak salah ta? Lumpur. Nek kon ate nyecep ilmu ngono. Iya. Aku tadi jojek lho. Oh, kon duelmu ta? Kon duelmu. Apa kudu ilmu? Kok ati jojek. Oh iya, jare kon keran dianggap kerane banyu kon iki kan. Iya. Keran, bodoh kan. Iya, boleh. Aku ya seneng aku iki, Bang. Lah gak seneng ya apa? Wong urip iki nek gak ndek anak ya urip kok parkapiran. Masih donyane numpuk omahe gedung gak ndek anak repot. Lho bareng ndek anak situk gado ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Bingung rasakno aku iki. Terus aku anak lanang wedok padha ae prasaku. Nek diatur enak. Wong anak wedok dapurane koyo ngene. Sus. Kok niru makne gak ngene arek iki. Nek niru makne ngono mesti pinter. Masak ya pinter. Wae jajan ya pinter. Bikin kue ya bisa, mesine. Sus. Tekan ndi kene? Nguras. Lho kon. Ya apa sih nek nemene kon narek dewo. Kon narek brewo. Wah. Kon narek wedok, takno. Apaan wedok? Lah para wedok kok nguras iki lho. Gimana sana iwae? Lah, penghasilan. Oh, penghasilan ya. Iya. Mari nguras nek apa nak ya. Atu kok ndukur melorote dipatras kabeh kan. Oh, gak mokro ngono kok tuh. Ya apa kok. Ngono iku ditorot ta. Wong tuwa nuturi ngono. Lu kebacut, nguras iki wong lanang. Ngono lho. Lah pokoke oleh apa? Oh, ya oleh gak pantes gak umum. Aku ya pinter bendung. Oh, pinter bendung. Iya. Bendung perkara aku nih. Opo ngono iku? Meneni tak boto pisan ngono. Mane sekolah yo ganti sekolahno terus. Ya kok sekolahnya gablek ngono kon. Sangu nek gak sangu akeh gak gelem. Sekolah gak nutuk motel. Oh, di sekolah buku larang saiki. Ngono. Salah kan di bro nunggu kan. Oh, blok juga kalau. Mas gak sekolah kan pinter ngatur rumah tangga gak apa-apa nak masak sing enak. Mangan kudu enak.
Duwe sapa yang gak manen nak? Iya duwe sapa ya iki? Gak ngono sing darani masak kudu pinter, nek jajan pinter. Makmu pinter biyen. Pinter apa, Pak? Ya pinter masak biyen. Masak apa? Masalah. Masak apa ya masak tanganan ada niku. Dal modal wong kadene masak enak-enak, Pak. Masih jangan asem, nang nek dirasakno. Ngono. Iya jangan asem yo kecut iku, Pak. Lah kecut apa kono asem iki ngawur ae kon niku. Nek ngene enak ya apa jangan asem ae. Sane sedep kayak balung-balungan lho. Balung apa? Balungan omah. Ngawur ae. Ah kono masuk, ada kopi ya, Pak? Sik manggang iwak. Ngono magangan iki Pak kono. Ya Pak ana iki, Mbok. Buaan ngono iwak iki. Iwak diapakno ya dipangkal ya iki. Bulan Sopo oh. Nuwun. Monggo. Wah, ngono masih. Pak Basman. Loh, kok samarep nami iku lho? Lho, Sampe simpen. Simpen sampean. kula. Nggih. Kula bojone niki. Oh, niku bojo sampean. Nggih. Lho, kaya dompet. Apa ya dompet? Boten ngoten lambene lah apik nyapu. pun dangu. Lho, Pun dangu, Pak. lho niku omah kula kok. Lho, Omah kula. oh kula kita sing nunggu sampean iki. Oh. Iya nek kancakan iki. Nek ngomong nggih sampean melek. Mergo boten. Nek ngomong pun merem ngoten. Mergo niku wae ngajeng kok wonten tulisan awas. Kok potongane besok ah. Ya mau buka, Pak. Oh, tukak-tuka ngomong foto iki. Karo omah kula ngoten kok. Oh niki diane sampean. Nek omah ngeten niku omah kula, nek omah gedhong tingkat niku kula enten mriku, karibasan kula penghuni utawa mboten semer sampean. Oh ngoten niku kula mung ngoten sampean sere. Oh, mboten sere, mboten cocok. Oh syukur. Oh, syukur batuk. Dadi Pak pundi wong kaya dompet lho. Oh, lanjut. Ya, timbal baliknya apa? Oh, tiwal balik. Ya, ayo tondo ya. Jono Pak. Ini ngomong do aku do. Pak Basman. Nika wau teng ajeng teng regol wau nggih. Kancane. Wah, omong sampean niku enten mriku lho. Tek. Nggih, gapura ngarep niku. Gapura. Ana apa, Nduk? Kok enten lho kok nduk. Iya to kok kowe wedok kok. Nduk, tak jenenge Nduk mboten. Kancane wedok nduk. Oh, Nduk. Sepundi tak sendi? Anu, nika malah enten tulisane. Nggih, nggih. Awas ada anjing galak. Oh, Apa sama- iki? Sama kuasu. Boten. Nang iki header lho, Nduk. Omah sebelah niku. Oh, sebelah. Iya, sebelah. Andene tulisane kok nang kono, Mang. Nunut. Oh, Nunut engko tulisane. mulane kok jegak-jegok tak goleki kok ora enak. Kula sing cukup. Temu ora digok do kuwi ngawur ae. Watuk. Oh, watuk. Watuk wak grung. Wah, salah. Lanang potongan kaya iwak sili. Lambene api. Apa iwak sili? Iku ben tau dari tarik skoci wae. Anu kumat itu kan. Terus saya masih Gua berarti gadah. Napa nek? Telah sampuran. Gua niku kula jam 4 dosa. Napa niku? Kok nuwun sewu, berarti gadah sewu. Yang dicae berarti gadah. Kuping saya lho aku gedhen. Oh, blok Dalek Oke dhisik ngono lho, Pak. nuwun sewu kok. mboten amit. Oh, monggo. Oh, ngapunten. Monggo. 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 Oh, amit tak monggo dengkulmu aku. Lah iki angel iki laberan angel, Dok. Ya ora kok angel. Lah kok amit-amit aku lunga to. Sampeyan kuwi sing bingungke, Pak. Iya, tuturan, Dok. Iki arep nyebowo, arep Oh, ngomong. dianggap aku ki danyangan. Oh, karo kadang pesok. Nggih, Sampeyan kepiring asma sinten? kula Pak Santalawa. Napa nek? Pak Santalawa. Terus pundi? Kok kumat dadak. Niku sewu. Oh, lah kuwi apa? Napa? Medeni, Dok. Lho, gilap. Mula kupingku gilap. Atane kupingku ana kliwisine to. Waduh wong iki ya. Wong iki minta paten iki. Wis. Lah kok ngrasani to? Mboten ngraosi, cuma ngomong ijen. Sinten nami sampean? Santalawa. Oh, Santalawa. Nggih. Oh, apa kae enak. Betul, Mas. Sampe mambu. Nggih. Mereka layak itu ya, mampu. Wah layak ke mana kok motor loh. Motor ini kok mampu kok. Iki omongnya Bu Nawat. Awas kan ya. Awas tenan saja. Kalau itu tak jejak gedung kan ya.
Atuh. Sopo rek? Potong kaya lambat. Lah, kowe kanca kok timbang karapo. Rawuh sami mriki wonten paribaos napa? Paribao. Nak mboten iso basa ampun basa. Kuno niku sampean niku. Nggih, nggih. Kok paribaos niku? Niku tembung napa niku? Oh, ten anu ten gambaripun napa? Lah. Wonten perlune napa? Ah, nggih wonten perlu napa? Ngeten nggih, Pak. Nggih, nggih, Kula nggih. mriki niki badhe nglamar sampean. Yo, kamu kok iki? Iya, Pak. Ngamar takon sik kok ngamar sampean kok kusang kok kuwi. Oh, ngawur. Lah mau piye ta, Pak? Ngamarake adik kula. Nek ngomong sing genah mripate kok benik. Mripate kok benik. Anu ngeten nggih Pak. Anjing. Ngeten iki dadine ampun anu iki anu sing Pokoke tak berem kaya ngono ya. Aduh, cek tempat rek. sampean terus gacana. Lho. Napa nih? Penjenengan gacana. Nggih, setunggal. Kula mboten Estri. sekawan kok temenan nggih. Nggih gacana. Nggih, setunggal. Lah niki kleresan, Pak. Napa? Kula ngebun-bun injing gawason. Lho, metu payung nek. Timbangane kudahan metu payung, ngoten lho Mas, nggih. Bersama keluncum. Wah, repot iki wong iki. Tapi mbok udahan gak teles. Wong ngerong ngono. Kese mboten tembung kula niku ngebun-bun esuk enten bun terus jalukan sonten mboten. Lah terus pundi? Paribasane. Oh, paribasan nggih monggo monggo. Monggo. Badhe nglamar anake panjenengan. Anak kula. Nggih. Lho kok sugih kendel ya? Kendel padha jawane mono. Kan wong Dayak ben. Lah nek sampean Sampeyan iki makan kula mboten wani. Oh, nggih nek sampean ngajeng ke anak kula. Nggih. Lah niki angsal sinten? Asal adik kula. Lho, Anak kula, anak kula. Anak kula. Tuwa ngono Pak. Iya, anak kula, Pak. Anake niki anake bojo kula. nggih, nek ngomong sing genah. Anak kula sing Pun mbak. kesusu, bojone kok garu ya wong jenengan. Lah, mboten, Pak. Nggih? Lah timbang kesikut nggih nak kesusu. Oh, nggih nggih, tapi sampean nglamar anak kula niki, sampean kantukaken. Asik. Anak sampean. Nggih. Sinten namine? Namine Sapari. Anak lali. Lho mboten, mergo sing sok daftar rak niki. Oh, nggih, sapari. Niki ketengen niki. Kasih Joko. Kula tugas terus kok, Pak. Nate ten griya. Tapi nopo sampean? Lho, sepunten lho. Tugas napa, Men? Lho bagian keliling kula penilik. Oh, penilik. Nggih. Penilik anu kepala sekolah nih, kantor. Mboten. Lah penilik apa? Nilai tegesan sing dawa-dawa niki. Ngono kok dikandang. Gue kesan wong Bandung. Aku mau mabuk, gua salah jadi penilik. Ya opo iki? Mboten niku biyen, niku iki mboten Nggih, sakniki pun nggih. kecukupan. Kula samangke niku pun menging sapi. Sebab wong niku wong kena semonten nggih. Nggih. Biyen koyo ngoten sakniki aja ngeten ya Nggih, bola. dadi ono nggih. Nek ngoten kula trami lamaran sampeyan. Nggih, Nggih. Nggih, pokoke sepuh padha sepuh, rembug rukun dadi monggo dipun ngarak. Lho nggih, mangke nang apa kula kepareng nggih. Monggo Kula dipun wakil, tunjuk, monggo dipun tunjuk, monggo Nggih, dipun tunjuk. napa niki tunjuk? Kirane napa ya? Ora ana apa-apa ya. Ayo Nggih. Cok, nang ngono bali ya. Monggo monggo monggo. Ya. Sok kapan iki, Pak? Besok jeng minggu. Ijab tani ngenteni apa? Ijab bensin atas napa? Dipersingkat ta wong waktu. Oh, nggih nggih nggih. Monggo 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 monggo. Bareng-bareng nggih. Wes, perkara anak apa jare aku wong tuane ini. Sing penting tak atur mburingku. Nah, pusing yang ngrasakno keluarga iki. Mosok tunggal sak petarangan iso gak padha. Bapak potongane ngono, tukur kuru. Ade emak yang ngono kecentet. Kartolo ganteng kuning aku dhewe kok kelawu. Iki apa? Salah kaitane ta ya apa bapak? Wis repot iki. Wah. Loh, duwe. Padane peset ae. Ngondi Dik? Ngono ngarep mah lho, sandung-sandung. Mulai gak repot ya apa? Coba tak pikir nang sak keluarga lah kalau sing padha. Gak perkara iku sing penting aduh. Gara-gara campurno ae.
Lah apa sih peneng ngurus apa? Lah ya apa sing dipangane serba kurang, Dik. Coba iki gak keliru ta wong ana sugih kok dipangane serba kurang. Soge ini soge. Sama ya apa wong perbedaane mangane cece. Kon iki nek gak siwak salem mo. Iya. Aku nek gak bistik mo. Emak iki nek gak sop mo, bapak iki juawut. Coba ta. Gak repot tanggolane juawut iki. Iya dilepakane juawut nyucuke gak pada anu. Rumah malah bekut ta men. Badut. Tekan dia kan. Aku golek penuh. Lah apa kon cacakan golek? Aku golek Riko. Golek nomor Riko. Aku golek sampean. Golek aku dah. Heeh. Apa? Ini yo. Iki aku dikongkon ngeri-ngeri. Apa sih? Ngeri-ngeri ku apa sih? Ngeri-ngeri apa? Ngeri-ngeri ku istilah ngeri-ngeri ku apa? Ngomong ngempuk lho ngempuk. Lho, apa anu ta? Anu perlu nek aku ngono ta. Iya. Dikon ngomong penojok luyur e. Lho apa? Iya bener. Lah aku ngeluyu gak ngeluyu urusanmu, tak kon iki cilik kon niku. Tapi bapak iku dijatuh. Oh, jatuh rasamu apa jatuh? Daerah kene disungkani wong lho. Lek mergo penong luyur terus bapak jatuh namanya. Ya Pak Mursal ngono ta. Bapak disungkani wong lho kene. Wah, awak dhewe kene kurang susul pergaulane macet iki ra lho. Ya gak ngono delok bapak lek metu nang wong lak miring-miring kabeh. Miring bapak tahu gendeng. Lho gak ngono. Ya mergo peneng gak tau mulih, terus nguk gerdu omong-omongan, kagek mulih turu-turu no sawah-sawah iku lha apa? Wong sugih turu sawah. Kan aku wis golek kawero. Oh, gak mulih-mulih gak iso meremo. Latihan mbek tak diet aku lho. Ya gak apa-apa, lek perkara belajar gak ono eleke, pengalaman iku gak ono enteke ya. Tapi ya mulia ya. Bapak iku lho ya apa Mulai pedapano sing bapak ya seger. wingi ono surat budak. Terbudak. Iya, Dikirimi kuping wae. ngawur ya, pimpinlah anak Anda ngono. Tapi bapak saiki jungkel entuk Mas. Terhitung kon mimpin isan. Lho gak mek penodok aku wis jujur. Waduh. Jujur apa lo? Lho iya gak tau. Nane orang bengi gak mulih tekan ndi ya coba. Nek lek diponar arek. Ngawur. Jujur ah ngono kok. Ya dijak ndelok sirat kono lho. Ini lho. Lha apa? Kono hati dirapekno. Ya apa? Dirapekno. Dirapekno? Iya. Wah. Lah terus ya apa? Gelem tak gak? Oh, gelem ya apa sih kon niku? Bapak wis kadung nglamar diterima Ya ada. salah dhewe sembarang iku ya. Nek jang ngrapekno anak aku ditali dhisik. Lho kono gak gelem. Tanpamu tayo aku ya emoh. Gak gelem. Moh. Wah. Wah, wawan. Aku mbek wong wedok wis benci kiur-kiur sakno. Ada winginane ngetur narek lambe abang ya apa? Wingi. Iya. Iku ta. Iya. Iku layu jalur nemen iki. Di jalan nem kaya nuruto. Arek ayu jare. Mah, wis gak kawin. Lho, langsung digawe saiki arek. Terus nyambut gawe kawin enak. Si nomane teko gonge teko panjake teko re. Nek salah dhewe. Cuma izin durung metu. Wis muga-muga gak metu. Cek kan anggap ngono lho. Lho gak ngono iku sik dilukasi metu dari Pak Lurah nduk Pak Lurah ngono Wis lho. aja meksa aku cek wis. Gapae kon lakon dhewe. Lho bapak dilakoni diuyap mbek ibu. Ngawur Ya ae. terserah sih aku mau kawin kok. Bapak ini lho, bapak ini lho. Wis tak kanan, Pak, gua aku tutno. Peduli ono bapak ono mak gak peduli lah. Sok ngono, kau kaget penuh kok sekali kawan ditepet kawin win. Ngono iku apa? Ngono iku. Pak, ini orangnya, Pak. Ya, waduh bahasa Indonesia iki lho, Nduk. Padanan, Nduk. Lah iki apa? Ora Apa? mulai-mulai nganti kangen lho aku ki karo kowe. Gak apa-apa sih wong lanang iku bagus sama sih gak mulih gak apa-apa, Pak. Lho, ibu nglayung, bapak iki lho, ngenes iki lho. Apa kurang nang sampean? Rusak, Pak. Apa? Apa lama? Boleh aku lho apa? Iki lho. Tandane kok orang ki mau. Aku pikir kowe cuma nang becak. Iya pancen kesel aku. Anakku soge ngono. Nek apa-apa yang becake tak tebas. Hah? Wis tak tuku becake. Kok dari becak seluruh kae kok tebas kabeh. Iya wong anak suge. Sik kabeh. Iya. Ambil apa? Lho kowe iki aku kan tak kawin ki. Apa? Kowe. Wah, cocok omongane adik. Aku nek sekali mau ya temo. Lho kok emoh piye to? Dalono, Bu. Wong omah-omah iki kepenak, besuke iki wetekno kowe iki par pijen sak teruse lak ya. Terus bandane lho apa mak wong kono Kok iku. bandane apa ya? Wong tua lak ya tanggung jawab to ya. Mah. Lho bapak wis gelem kelangan sembarang kok pun gelem rabi masih kelangan sikil gelem. Lah kok Iki bangetan kon iki. Paribasan, Pak. Paribasan iki bapak dikorban. Paribasan sapi ditolak kelangan didik lah gak apa-apa. Apa kok di wah apa kan desa aku kok jok-jok. Mawur lho aku iki lho. Dari mangan wong sugih. Lah
sama kandhani. Aku ngelamar anak sapa? Lho, mas-masane ibu lah akeh. Akeh kancen. Mas Tamto, Mas Suwari. Enggak kabeh mas-masan. Ya sing urane karo Mas Heri. Ngono. Wis nurut ta, Cak. Wis lek ayo aja gelem ngono lho. Itu ya le ya. Aren jaren. Ayu kok. Aren ndi? Anake Pak Basman kae lho. Are sing teko kampungan iki. Lho, Parung durung peno bare ayo ta. Wah, kok niku Arek perning kono lho Mojokerto. kok ni jomblang kan padha bapakmu kok niku. Iki bapakmu tak kejomblang. Padha mbek bapakmu lagi bapakne sapa? Ayo padha bapak iki. Kowe tak gedene kuwi ora gede dhewe lho kowe iki. Ya bener. Kena sing ngoni, Pak. Tapi nek sifat pun gak kenal, lha apa ditiru. Bapak disifat-sifatke. Lho bapak sifat kuping. Lah iya lek salah peno tang lamar iku mengetahui aku, Pak. Aku lah anak peno sing barep ta. Aja ngecel wong tuwa iki wis. Lah peno dicele payu piro potong kali rusak ngono. Lho, paling mlebu jagal lagi. Kapale ora gelem. Ngawur. Kok do kurang ajar iki. Iki bukan dadi, rembukannya dadi. Rembuku istirahat. Ya mak ini karo wong tuwa. Rembuku dadi karo wedahe. Pokoke tetep mau gak gelem kawin wis. Tetep gak gelem, tetep iki gak gelem. Lek peno kudu gelem. Tetep gak gelem wong tetep kudu bojo. Moga iki omonganmu nyerekal ae lho. Wis pokoke gak gelem aku kawin. Yo gelem. Lek ngirim iki gelem. Oh, iya. Cek geli sih malih bareng aku mantuk ora mbiyen. Gelem ya, wah gelem anak. Ya ora ngene, aku gelem tapi tak delok dhisik. Kumat apa guyak. Yo guyu ya guyu marem aku. Seneng. Heeh, ayo ta. Delapane. Yen delok dhisik tak delok Lek arek ayu kena gelem. mulus tangga ngono lho. Mulih ku petik ta. Lho kang ngono nek arek iki cek perawan. Bapak wis gelek nom-nomane paling kurang ajar bapak biyen. Wis seru arek ayu enggak? Apa? Kurang ajar. Lho, sing delala bapak wis seru arek wis ayu. Aku nama-namaku kurang ajar lho. Lho, anake aku remuk aku. Lho kayak janda, aku mau nek janda. Ora perawan. Awan takon ibu lho. Iya, iya, Bu. Teman ayu, teman. Oh. Luwes. Iya, Wong iya. cacat sithik. Apa? Sikile putih. Pak, semua Pak, apa Pak? Ora. Ora iku dipilih sing jangkep. Iki lho fotone iki lho. Saya gelem kok. Pak, iki lho fotone gak ono. Lah kok kayak dri. Kok rupa driji tok. Iki lah driji. Oh, driji manis ya. Iya, iya, iya. Iya. Temen ta. Gelem wis gelem. Iki sing ndi iki tanggane. Wah, kartolo iku. Fotone gak ono iki tanggane wong kono lho. Lah kok apa bae putune tangga iki? Wis ta mesti ayune wis ya. Ngono ta? Iya. Pak sepuran aku muni bapak kurang ajar mam tak baleni maneh. Gak apa-apa, gak Dianggap wong enom wani karo wong. Ora apa-apa jajan gak apa-apa. Ya aja kaya ngono to. Gelong anak. Anake dituturi aja. Lah iya. Sopanan lah dipake. Ya Pak, engko dianggap anak iki wani karo wong suwir lak repot ta ya. Wong suwe kok. Lah terus iki apa? Ngarak-ngaraki pakaian iki apa? Gampang. Ah, dadi kemanten iku dadi lengkap lho, Pak. Lengkap bisa. Sepatu, celana, Duit. kemeja. Sesek tok sepatu. Ya kayak nyatu kena ngono. Tapi paling. Wah, kono tumun kemanten sepatu bal. Wong tuwa kok disajuk mbok dibal. Oh, iki padha ae kuwi. Ora, wis Sepatu sing apik. Komplit. komplit pakaian mantan. Ono sepatu roda. Sepatu roda. Manten sepatu roda api. Iya sing ngirno balapan. Kok iku. Wis harus sih. Karo di barang. Tapi kudu diiringno wong akeh ya. Komplit kan sak setel, pakai jaran. Tak gawe tak peno gawe. Lho nek peno gawe-gawein. Ya komplit. Kalau roji nekku gawe lek gak gelem yo jam tembok engko kalungno kabeh. Tangan perapatan ngale. Ayo, Saiki ya. ayo, kalian dhisik mulai. Iya. Enak-enak. Nek kon nurut wong tuwa gak tak kuciwa nak. Temen ya ta. Sampeyan ku gak tau bergaul mbek uang mbek Pak. Apa sih? Kok gak sing teko lho. Lho, gak butuh wong gak teko gak apa-apa. Sing penting ijabmu dadi ngono lho. Lho tuan ya iki arek Banjar be arek iki. Waduh yo bak celuk tuan rek. Wis kan kok kro daya situ gak apa-apa. Wis aku prasaku dodol martabak. Waduh yo bak celuk tuan. Mantan iki
sing ada damel kula nak. Niki jange Nggih, manten. Kula niki anu, adikne manten. Oh, jaler. Nggih. Oh, ade manten. Jaler, manten mriko jaler. Waduh gendeng arek. Lah ya ade manten lanang. Iki asline mriko jaler. Nggih, nggih. Kuwatir mbek mriki jaler mriko anu lah. Oh, ngawur ya to. Iki anak sampean. Anak kula niki. Niki kemantene. Sepi, Pak. Nggih, jare dugi iki. Jam piro Pak? Ora pegel. Jam 3 dalu tekone. Oh, sampeyan nggih nak teko kabeh wong ta. Iki anu sing ngarak wong 600, Pak. Nggih cukup napa? Waduh gak cukup robo mah iki rek. Mboten cukup rek. Yen kowe sak entene. Oke iki Mungkin kula susul nggih. Jangan cepet-cepakan lho. Pondon kuwatir. Nggih giro kaset apa giro biasa mau? Kilo kaset ta ya. Mangat tip kok niki. Ngetin ya. Nggih, anu titik mangane sing Joko. Wah, murahe. Oh, nangkep tit niki, nangkep tit. Gaten. Kemana teko lah. Lu gua sing tepat, sing api. Tangane ngapu lancang sing api. Tulane sopan nah. Iya. Moga. Oh, aduh. Era digere. Moga. Oh, pengiring ini. Mantene. Kan? Mantene. Kono ngawur kan? Pak, ayo aku takut mantene iki. Kon aku manteni. Lu kan mburi lho. Kon bapak pincin-pincin. Akeh wong bingung rupane rek. Iki mantene Duki. Aduh, Mas Sonto. Mantep. Besan ta jumbritan. Mboten. Kok perlu besan? Tapi seneng ati kula. Monggo. Pundi kemarin jalan. Lah niki kemantene lanang. Oh, nggih. Oh, saya pengiringi. Nggih. Sekarang kula sokran. Oh, sokran nggih. Pengiring. Nggih. Apa kula duku kupan. Wah, yo akeh ya sakno. Nah, ngaten nggih, Mas. Nggih. Monggo kemanten jaler kalau kemanten wedok ditemokaken. Oh, nggih. Anu, dicemokke. Iya. Ayo, anu. Niki mantene lanang. Oh, niki dah. Nggih. Kok sampeyan gedokan jaran? Lho, kecuk lho. Boten. Iki ngono le. Omahe mertuamu. Iki dah. Gane maratuamu. Apa, Pak? Iya, Kak. Wah, ngawur. Iki mertua. Iya. Iya. Oh, iya. Endi bakal bojo? Kurang mantene. Nah, iki apa iki? Endi, Pak? Iki. Pan ngono lho le. Iki dah. Heeh. Waduh, bener kaya apa, Pak? Cek nemene pernah nyiksa batinku. Lho kok nemen piye ta? Aku lak nek wong sugih, Cek. Iya. Arek ayu-ayu sing ngelamar antri yo gak gelem nampa. Heeh. Kok penono arek kaya ngene iki? Lho, Ya, kok seimbang ambek aku ta? lho, piye ta kuwi? Wah, nek ngene mau kesel Lho ya. Loh. Gak ngono. Loh, kemanten ono kecewi bareng. Kenapa? Kau lu kemanten ono kecewi bareng. Ini kok apa iki? Kan tiba lah. Sing tiba iki. Oh, Kok dicuci ngono Pak? Pak jangan dimakan aku. Mikir. Nah, ini jelas. Nggih. Sampai mboten tanggung tajab. Mboten tanggung jawab. Nggih, tanggung jawab, Pak. Nek ngeten aturane kula isis. Izin. Nggih, anu nggih pun duka. Nggih. Lho niki mapane mboten jarak kula. Lho, ayo sih. Kemanten ditemokaken anakku dijerogokaken. Kan iki Sampeyan muring-muring pun nyelentik, Pak. Boten ngapuni. Manten wedok ya adu-adu dijurungkakno jare dijejak. Iya, Ini kok mboten dijurungkaken mboten dijejak. Cacak niku mlayu lah niki kesenggol. Lah ya robo-robo tapi ana kecari kaya apa. Mboten itu. Niki sing salah panjenengan niki, sing salah baca. baca iki bapak niki. Bapak. Cacak mboten ditari moro-moro kengken ngarak. Lah niki ya napa? Ya apa, Pak? Ya ngene lho iku ya nutup ana kuwerangane bapak karo ibu. Yang kula gedek. Heh? Ditutupi. Nah ditutupi aku kok gedek iki apa? Kok terima Pak dorong-dorong wis menghina kaya ngono. Lho ampun. Kalau terima gampang golek terima. Jarine kalimat. Aku belakang. Saiki apa, Pak? Saiki wak kowe wae. Ya apa? Kowe kuwi Apa lagi? Lho, cek sampe. Lho, iki turunane wong apik, turunane wong edan. Turunane wong Cek sampe. Lho, sampe piye? Sampe apa? Cek sampe wono. Oh, bingung. Gitu. Nah, iki dah. Iki ngerti. Kali anak kula iki. Ngono lek panjenengan aku lagi ya. Ya. Aku tak nang mburi sik adus-adus sik. Ya. Masih lah ngono. Yo. Wis. Tak adus sik.
Lah nek ngene pun genah nggih. Berarti enten gantine. Adik nih kemanten lanang nih wae. Wah, niku bagus. Jadi ya, saiki sing penting ayo kok dari kemanten. Nah, ayo foto masuk. Ayo masuk. Seneng aku udah tau gawe wirang wong tuwa ini. Wis wong tuwa wis gak kena di turune maneh. Mosok anak dirabekno arek koyo ngono iki lho. Coba ta. Padahal kancaku arek golongane sing wis blater-blater doleno arek desa ngene opo. Ngawur ae bapak iki. Bandane entek akeh. Wis gak mageri urusan gapit gak nyegeri dari penyakit. Tibake blonjo ya bingung masak apa itu. Wah, aku temen bingung. Dek, Kenapa Mas kok mesam-mesem piyambakan? iya biasa ya wong lanang iki nyokong wedok kudu ngene manis dhisik ya. Ketono kemanisan iki. Iki nek maju iki maju aja dato. Mumpun pirang kok masih mriki? Oh, saya ngene ya. Kenapa? Ada melok takon namamu ndi? Niku lho celak. Lah ini lha kertek. Jembatan. Nggih. Oh. Kok sampe ngomong jembatan lho. Iya iki jembatan. Lah terstep. Wis padha ae jembatan tetep padha ae. Saiki ngene, kok mangi jene ta? Nggih nduki blonjo. Goblok ya. Nggih. Ayo kesempatan iki. Kesempatan, kena melok aku. masak. Ayo melok aku. Lho masak kok melok sampean? Wis ta, ayo melok-melok lu, mlaku-mlaku lho. Mboten napa kula bendina mlaku wis. Nang toko-toko kono tak tukono perhiasan apa sing kon karepno, ya. Lah napa sampean mbacakan kula niku? Lho, gak apa-apa. Dasarku ono. Aku cinta mek kon. Cinta no tengah dalan niku Ya. ngoten lan apa? Kontakku ya. Mboten lah. Pekku. Iya. Ayahe. Wis ta, aku ganteng kon ayu kon seimbang. Kula ning ndek bojo kok. Wis temen ta wis gak percaya kan duwe bojo. Lu gak percaya. Malah kon sik gadis Saya kan saking yo. boten kok betul surat nikahe. Ayo ta, ayo ta. Men layak ta? Iki lho cinta. Ayo ta awal dilo ae le. Aduh, Jumali. Ayo gak kebian gayar ta. Oh, kok niku lancar kan niku dulur enom wan betul. Apa? Aduh, deh. Ayo dengkul sampai. Kok niku ngantem aja nyatu Pinter pintu kan. kan. Iki apa iki bojoku? Heh, Iki bojoku. kok jadi guyon lho ya. Kene iki pasir lah. Iki lak janji dadi manten ndek peno biyen. Peno gak gelem mlayu iki kok tubruk sampe njungkir balik. Terus aku nebus wirange bapak aku dikon ganteni. Lah rek ayu ning ngene dibandani lek wis ditukokno rok kaya putri kaya kate di aku ora ngajar. Wis kan iku ngalah wae, kon iki dulur enom. Tuwa rapi dhisik sing awon enom kari. Ya. Apa sampean biyen mboten koron kali kula kok. Lah biyen saiki aku gelem. Iku mah ya tak antem wangi ngomong. Ya apa sampe untukku rompal gini lho. Mama, bapak. Apa iki? Bapak. Apa iki? Oh wis ana. Iki kapan? Waduh, Kowe gawe wirang wong tuwek. ya sepurane, Pak. Sepurane. Mak sepurane, Mak ya. Sepurane lha iki do ngapa? Lagi ngopo kecikan? Muale tak antem pindho. Iki lho adik lho. Katemu kok tuh tak tunggal aku wareng. Pantep pindho. Aku meneng-meneng. Ya bener ajar lho. Kok iso so, kemeneng bolan ndi meneng. Bolo adikmu. Ora karo salah ta. Pak, bakal bojoku dibujuk, Pak. Nah, ngono kuwi. Bakal bojoku. Bojoku. Iki bojoku apa pi? Bojo nyarta. Sampeyan mboten koron kali kula. Iki bojo nadimu. Sing tak kabari kok lho. Wis sing ora gelem kae kowe tombo ayu to. Iya. Kowe mau tak dadekne karo adimu ka to. Iya kan nek lha iku ayu. Ah tak dandani kok. Ya sampe tarabine. Iki ndak aku piro iki? Kok aku kok omah kok piye kok. Pak, peno ngalah. Lho kok aku sing ngalah. Wale, lu bojone ibu. Adik ngalah ya. Wes kowe terima-no. Iki panjang kadung oleh adikmu, kowe ya kudu trima. Kowe ngalah. Koron kan. Oh iya ya tadi gue dikawin adik ya. Iya. Wis gak apa-apa Dik, kawinin Dik. Nah, Sama terus kawin kok. Terus aku ya apa? Heh? Terus aku ya apa? Ya kowe aja kuwatir jane bapakmu, aku jane ibumu. Pak, Aja bener. kuwatir. Gater. Bapakmu ki wong gater. Kenalane ki wakeh, Ah, terus iya. anak sing ayu-ayu, Okeh. sing manis-manis. Ah. Tapi sing kaya ngapa iso? Wah, aku nek arek sing lebih toko iki aku mau Mas. Bisa maturo karo bapak lho, maturo. Oh ya. Aku kawin ae, kawin. Kok kowe njaluk duwe bojo. Ya, pokoknya ngeluwi iki lho, bakal bojoku iki lho. Wah, nak perkara luwe ayune
keliwat. Temen. Wah, dari temurun. Iku jaluk aku, Pak. Cocok, Pak, ya. Jenenge Sede. Sapa? Jenenge Susilowati. Lah, cocok. Oleh Sapari ya, cocok. Kau seneng tenan? Ah, omae ndi omae? Kowe Omae ndi? omae lor kuwi. Oh, tidak begini ya. Cedak. Ah, wis sepak ya. Nek kowe juga wirang wong tuwa lho. Gak. Kowe tresno tenan? Bisa ya. Naruh bocah gelem. Gelem. Nek bocah mati.